yo pesen ngene rada ketok apik. Lah gambar rambut ya. Aku jane ora iso lek kon nyukur ngene iki jane rak tenane ora iso. Oh cukuran kok blider. Iki sitok tengah budak sing pinggir gondrong. Yo mati yo kok pesen iki. Weh, kok ngendi? Aku lihat kono kan. Tak salah. Kok sik buka jam piro? Oh, cek iki mah nganti bengi edisi malam 1 suro. Wis ngapo? Jono sawangan. Wong cukup. Urung tak didol urung. Iya. Wong pinggir gondrong, tengahnya buta. Piye? Nyapa yang wis pangsi buka kuwi tutup kono turu-turu kono. Ngene tak ceritani. Tak ceritani. Ndak dari sampun. Nyapa? Lagi sampun. Kemblok kabeh yang. Iya, omong ya rasa karo tak omong ya, duit tak ceritani iki kan malam 1 suro. Sesuk kuwi suro. Terus ngopo? Melek anu. Lah aku menjono yo melek. Iki kok tak buka cukure mbok menawa wong melekan rene cukur. Wis nang apa bengi-bengian cukur sak kon nyukur kene sing kleru kene lho piye Mas Samu? Yo gaya bareng. Ya toh? Ya. Dadi malam 1 suro iki ngono kuwi. Nah, dadi melekan. Ojo ngerokok to, Run. Yang ngerokok ya? Ngomong sang rokok. Lek nang rokok terus piye? Di total. Iya. Tak piro? Aku iki sedina 15.000-an tak 45. 45 sesane tak sak M. Bayar kena iki apa? Wis barang-barang. Lah kowe ora rokok kan? Jarang kena. Ya ora lah. Nah, terus wis munggah kaji. Lah wis rokokan ae. Ngene iki yo piye ngono lho. Kancane moro iki sedane sumur musat apa sumur ya wis enek tapi aku saiki nggawe sanyu kok. Maksudnya iki enggak pekal ini. Piye to? Maksudmu piye dijelaskan dengan gitu. Kopi. Ya Allah. Cak. Kopi ya. Ngene langsung ya kok ora pekal kancane. Bagiku niki nyampe Kopi. Oh, aku kopi. Aku kondilan. Kopi. Itu anu ya. Jen gayeng. Karmanmanmu nih, karyawanmu nih kene iki piro? Karimaman. Karyawanmu. Karyayamku. Karyawan. Karyawan. Ning kene enek sing 30. Kabeh lho, akeh men kok nyapa kuwi. Anu 20,5. Kene. Iki kok karyawan. Nah, ini iki anek buah kuwi. Kopi ya? Kono. Monggo. Iki kopi. Kopi Jem. Iki kopi. Banyu lho, banyu. Wis mosok ngene iki kono dilatih. Lah mang jeremu pesen apa? Kopi, ya pasti kayak banyu to. Banyu. Wah, kone enek banyune. Kopi aku banyu. Bener pisan. Ya, kopi. Aku Nek ono anu kopi karo banyu. Kopi. Mam, wah iku wis ra anu. Ini ganti. banyu mosok ngene. Mam, kowe mam. Lah ngomong ra jelas. Ya iya, wes. Podo Ngantuk anak uga wis ngono kuwi. Sakana iki podo ae. Jumlahe 20,5. 20,5 kabeh. Podo ae. Jadi cita tak sigar. Biar obek. Jadi ngono kuwi ya. Maksudnya Lah, biasa. Iki aku kok susu kok nemu. iya. Tapi bener toh. Kopi karo banyu. Aja. Iya maksudku cek tau kok angel to diladeni. Niki kopi niki banyu. Mumet tau ndas. Ya iya bener. Tapi lah ya kok iya dah piye. Jadi jalan ngomong piye kopi. Ya wis mau wedang kopi. Jadi kopi diweki gula,
Dua itu kok kayak mengkademen iki lho. Budak iki rasane piye? Mungkin ya anu ya kopi campur gula tiba-tiba banyu digodhog dadi sitok sok nek aku. kok gak ada mbubuti ya enak dadi ngono ya tapi yo mek sak gelas aja sak timbo Gelas ya mesti sapi kok sabar kowe jane. ya ayo ngono ta Mulai Aja ngono. aku ki wis ngono ku lho anak buah Aku lho ngono bingung kancamu ngene iki. Apa? Ini kesehatanmu. wah iya lali kok